Siang-siang menjelang sore kita berkarya lagi. Masak-masak. Aduh, kecenggol. Beningan. Masak bening karo goreng tempe. Dengan usik diracik sike. Sementara kita racik dulu. Apa? Bumbunya nanti. Bumbunya nang kulkas. Nang kulkas bawangnya. Kulkas neng kono. Kita racik dulu ya. Racik meracik, masak memasak. Sebenarnya ngantuk banget tapi. Ini mana? Betul. Mas, bawangnya nganu, ke bawangnya digeprek wae po. Yuk, mericanya nganggo merica bubuk. Apa? HP-nya nanti. HP-nya nanti. Mericanya. Loncang. Loncang seledri. Loncangnya wis lega anu kuning ya. Anu wae dicukuk sing apik wae. Saya rusak rasa gini. Kentangnya sak upil. Tomate arti gara. Penyet nih. Hah? Tomate ora. Yes. Wis jan. Cukup sing ewangi masakan ya. Waduh kabeh. Nih. Ya nggo mulek ki bak kabeh. Bisa gak apa-apa. Iki aku mau cari wortel ya. Mencari wortel yang kene sedilit. Sebentar saja. Diung sereng ya. Diung sereng kok ya. Anu. Ini hijau. Ada enggak? Rokok. Ya. Nanti saya orang. Wis madang aku. Ese apa? Ah, ese yang tahu ya, Pak. Mari Mas. Eh. Mari Mas. Mari Mas rasa apa? Jeruk nipis. Ya. Mari Mas nutri sari. Mari Mas jeruk nipis. Ayo, piye iki karang yoket mau ki wis. Delah ke HP nang kene isane rak yo dilanjut kok yo. Masuk ora dilanjut. Harus terus dilanjut dong. Buannya berapa?
bawang. Aku yang makan gula wingi anu Mas Agus. Gula wingi. Tak ngedaten kan aku ke panas sore ya. Ayo wingi sore. Jadi kayak kulkas mau tak let. Oh, anaknya ke kulkas aman. Bambil apa Bu lagi? Jangan penting karo goreng tempe wis kuah lah iki wujud-wujudane wis ana. Asange kuwi jodone iki apa kuwi lek. Jodone iki pe garet. Iki jodone sing paling serasi iki. Bapak kan gawe gawe iki nang kudu sampe kira, Pak. Apa e? Kuwi malah mbo tekan saiki wong godhete tak sekal takoni sesak sesuk. Selesai dalam perbumbuan tempe garet bawang bawang uyah alah aku kira semua yo ayo saya coba tak itu ke gila videonya kati adoh ya kan kati bokong nih malah ini nek neng kene kan ra bokong nah apa kene ya kati kene apa Mbak Angel ayo aku kayak kon maem neng kene sik tak tak papak nih sik si papak nih sik aku ndak anu ndak gelimpang. Yes. Ini lho. Kita makan ya, Bang. Iki. Kalau ana, urung di kubah. Suara gena tenan iki. Yo resi. Orang gena tenan iki. Yes, dan. Resik ngales ngomong. Mau kentang mana? Mau kentang kentang ya. Kentang ya. Ya, piro? Baik. Eh, iki ya barang iki mau ya. Ya aku barang. Hah? Ya aku barang.
5000 lah to. Malah ngono malah tak mbok gawe ngono ku mang. Oh iki nganggo iki wae nganggo. Pocok kudu kentang. Kentange kurang. Warung ya serba terbatas ya. Nek neng omah abrakan iki wis mesti ana. Tur ya cerak nek saiki ya ora ada. Wis anu wae. Minimalis wae. Pokoke iku ya ditunggah. Dengan keterbatasan tempat dan sarana dan prasarana. Yes, pati begi dan basement minimalis banget ya. Kendaraan meleduk dalam begini. Ya tidak meleduk. Langsung cemplung di bumbu, merek digoreng, boleh ada makan yang warna. Sekalian yang rumah, terus ikut di ini dong, bagus juga. Lalu ini warna. Oh no. Cici baik pun, tentang. Itu oh, kaya kan cukup apa ya yang ketik. Kena ya rapor poki, kena kita sekarang saya neng di. Kena itu. Buat telekan. Lek minyak. Minyaknya njupuk neng warung. Apa-apa gak ada njupuk neng warung. Entah minyak. Kentangnya cepet, lengit. Ame tipis-tipis kok cepet kalau matang. Oke. Tempenya garek goreng. Kalau semua, heh? Oke. Terus mula-mula. Ini baik apa? Kok bisa cemplungnya ya? Cemplungnya apa saiki pangko? Saiki ya. Kopis masuk.
tempe ku dilepok kayak iki. Gedean ra mung gosong. Endi? Ndak. Wis. Tempe ku tak cemplung nang. Ben ora mbledhek. Sut. Nah. Kebak. Us. Kebak ya. Ini mangan kentang godok. Karo tempe goreng. Ya. Ladaku kuwi ana kuwi, heeh. Pira oleh marep tuku ladaku? Yes. Ada yang tanggung? Tanggung apa gede? Sedeng mau. Sedeng yang sedeng itu weh. Nggih. Ya. Ya, nggih. Niku berapa? Karo ngedeli kese tak tilekane tempeku. Sambil masak di sambil masak di sambil ngegali yang penting melakukan seninya wong Babilan karo masak ini tujuh sing ngegali. Mas, Mbak E, detong sikit mas karuan. Tak tutup nih kene. Kue karu apa Ran? Karu Asta. Oh iya. Mbak Angel, Mbak Angel ditakel Mbak Angel. Mbak Angel nakel masakan. Ibu tak gak pakai Asta. Koyone wes nganu deh. Wes mateng dari nyemplung kene. Panasnya ada dah. Oh iya. Malah HP ini malah gelimpang ya. Wes kan. Sambil-sambil ya masang gelimpang ya HP ini. Dibungkus pas jombe nang kene. Hei. Apa Mas? Tempene wis dadi. Garek iki garek sing digoreng karo sope wis mateng. Wis ngono wae ya. Ndak kesuwen nih. Wis rampung untuk hari ini.